Cendol dawet. Cendol dawet. Oh, ora. Sing gawe cendol nganggo cawet. Amar ayo. Kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndonga. Melu ndonga. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngebut iki. Carane ngendel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ya ndumuk. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Piye? Wani ora. Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Lho, tegese kesenengan ndumuk ngarep. Nek lampu ora ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Rasamu gimana? aku nano-nano. Nano-nano. Aku ceki. Kok ciki lho? Lah, kan Nano-nano nano. iki ana Oh, takku nek nano-nano mbang gula. Kok senengane mbang gula. Ayo dijak tuku mbak gula. Si ana sing tuku, tatin sing ngemut, dadine adil. Kok Padha karo kowe nukokke mbak gula. iya. Nah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Mbak Ayu, Mbak Tatin karo Ika. Wah. Ya ana kerubut telu ya. Wah, kerubut telu kene tandangane. Popong esuk Ya, wah. Kaya mbungai wis ben ya. Es. Aku kisi kok. Wah. Waduh. Piye Pak De? Basan medun kok semono gedene kabeh iki. Wis gak aku cilik. Mriki Pak De tengah, Nggih. mriki Oh, darurat. tengah. Iki kaya tadi ndak? Nggih, lah pon kesupen apa pripun? Walah. Pripun? Wingi nika dereng bayar lho. Sing wingi. Sing wingi urung bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh, jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek wutuh tak kembali. Nah, terus berarti orang bayar ngene, saiki bayar. Ora bayar rak le rugi kowe. Piye ta iki? Lho, lha piye? Lah Aku aku iki angel jak omongan angel kok Tin. Iya. Angel kok. saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang Sing madhep mriko ikhlas. lho, mang madhep mriko. Lah. Halo. Halo kok kene, halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar? Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora. Ora. Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku sing Banyuwangi ndi to? Ya Ndi ora Aku ya ono. saiki bingungan. Pak jenengan Aku bingung bareng kok. didepi wong telu kok ya bingung iki ngopo. Ah bingung kok. Ah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora. Ya. Tegese nek rong turu rak rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Mbak Ayu, Mbak. Ika. Enggak. Oh, Ika yo. Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti. Lah, apa lo? Kok lu Kira demok ono- kene terus to? Lah ngapa mbok demok? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngopo aku nesu. Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok Mas. Sopo sing Ade terus? garwa urung to? Wis. Waduh, kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndonga. Melu ndonga. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngebut iki. Carane ngendel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ya ndumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bae pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Yo. Piye? Wani Wani ora. ora? Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus
Kowe kok nekat sih. Lho, tegese kesenengan dumbuk ngarep. Nek lampu ku rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. Plentonge. Plentonge mleru. Aku ki wong apian ora terus. Endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus dawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? Dadi kowe ra ndek rasa kok. Rasamu gimana? Aku nano-nano. Eh? Nano-nano. Aku ceki. Kok ciki lho? Lah, kan Nano-nano nano. iki ana Oh, tak aku nek nano-nano mbang gula. Kok senengane mbang gula. Ayo dijak tuku mbak gula. Si ana sing tuku, tatin sing ngemut. Dadine adil. Kok- Padha karo kowe nukokke mbak gula. Iya. Nah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu ndi? Tak deloke. Ayo Ayo, Di, pengen sakune ndi sakune? Iki wong keluar ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ana. Ana to. Iya. Yo, diliwongke piyai telu. Diliwongke. Yo. Engko nek ngelak ngemut Mbak Gula terus diliwongke. Dadi liwongati. Ah, si ono melu joget lho. Wah, joget yo nembang. Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame. Ora maksude kowe nembang liwong ki iso ora. Aku iki jarene penggemar Rhoma Irama. Nek omahe Rama kok nyanyi liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang enggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh, iya. Gitu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso terus kira. Wah iso nek sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ika. Ya elik ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus? Neno nano. Piye neno-nano ki? Sungguh aku tahu cinta padamu. Asemplok Mas. Nyanyi sak musik. Aku ki meng ngetes kowe iki apal tenan ora ndelok ngene. Apal. Kowe juga soneta Mas. Piano. Ana ane Pak? Ana wis kae. Piano mari main piano. Iso? Iso bermain. Hah? Ki piye to? Tuwa ompong budek ayo. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek ke wole. Iya meng kaya wong bekok ya. Ah iya dah. Iya. Tuh. Ya. Ya wis kowe nek ora apal liwong joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadangkala nyanyi. Oh iya. Ya. Iya no mari main. Wah ya. Yo, liwung. Ya didadekke piyai telu. Aku yang di sini. Hey!
sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cahayu ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ono Mas. Ini Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget kono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anek kok limbukan besok Mas. Lah ya diteruske nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku dong dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Kaet. Yo, liwu. Tatin. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di ngono iki? Tatin ngono. Ya kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Tatin. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa ya adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana mercucua. Mercubuana. Silahkan. Saya ngawur ya. Yo. Yo. Seono jajal iki mau. Girongane mau ki di ayo dibaleni. Pripun? Cendol cawet. Cendol dawet. Oh, ora. Sing gawe cendol nganggo cawet. Amarahe kok. Aku ora krungu kok ya. Aku saya meneh radong. Ayo. Nggih. 500-an. 500-an. Terus gak pakai dawet. apa ora dadi sendok. ketan. Gak pakai ketan. Ora Gak pakai pakai ketan. Ya, Jiro lupa 4 5 6 7 8. 10, 11, 12. Wah, cahitan. Yo, bacot ke. Ya. Yuk, lanjut. Saya gayeng. Seono ya mempeng banget ya. Tembak nang kono. Tembak-tembak ora.
Ya. Mbak Elisa engko ndak ditakoki karo para rawuh wong ki ya dipeseni ya Mbak Elisa ya. Seneng Elisa nonton kaya ngono kae mau. Guyang guyu wae dhek kelingan ning kotane kono mbiyen ning Sulawesi ning pelosok iya. Ora ana kesenian nganggo kaya ngene iki anane ming. Ha ta sa? Kowe kelingan jaman nang desamu kono ta? Ya ngono kuwi rambute barang ya. Ah iya. Mau tak kira rambut apa dinake kon keleki. Ah iya. Ape nek nggon aku nggo godhong-godhong. Oh, nganggo apa? Godhong-godhong. Ming godhong-godhong? Kowe wis jajal, Pak. Pisan-pisan. Aku mayang tok nganggo godhong-godhongan. Yo, apik lho, Pak. Wah, ora ngono. Gatelen. Iya. Kowe malah kok ora ngabari aku nek nggonakmu nganggo godhong-godhongan. Kowe nek joget yo nganggo godhong-godhongan. Ya biyen pas cilik, nek saiki ya aja no. Ah ya ora apa-apa, sekali-sekali joget to. Sesuk mangkat nyindan nganggo godhong-godhongan sekali-sekali. Godhong. Ah ya ora gelem kok ya nganggo godhong-godhongan kok njero. Elisa kok terus nganggo godhong-godhongan. Nembang asa. Nggih nembang wau wonten panyuwunan saking sinom-sinoman. Heeh. Sinoman. Aku arep njaluk apa sinomane iki dari pemuda. Sinomane nyuwun lali janjine. Oh iya. Mbak pakai nanti lali janjine nggih. Ngaten. Oh sing dipeseni karo sapa? Kula di DM. DM ki apa? Direct message Instagram. Dong ora Mas Bakong. Mesti rareti. Reti ya, aku mung ngetes kowe kok. Oh iya. Direct message. Direct message. Direct message ki. Diping nek carane BBM diping. Diping. Instagram direct message. Oh, di DM to. Iya Oh, DM. Instagram gong. Ah iya aku ya dong. Instagram ya apa? Obat mumet to? Udu. Instagram kok obat mumet ki ora. Pokoke jenenge jeneng obat. Instagram sih neng HP kae. As ora, HP ku cilik wis sawete ra jamak-jamak. Oh iya, ora nganggo Android. Ora, bingung aku. Nggo cilik iki wis anggere dipel entren-entren. Apike ora jamak-jamak kok. Poliponik isih poliponik ya kuwi. Hah? Isih poliponik nadane. Ya sok poli, ya sok basket barang ora. Voli kuwi ne. Dudu poli. Poliponik iki apa? Poliponik ya kuwi mau duli. Heeh, ya sing ngono kuwi karang ya wong ora duwe kok saja to nyak aku kuwati ya mung tuku sing cilik-cilik kaya ngono kuwi. Oh sing cilik-cilik. Jarene dalang sugih. Arep sugih kae. Kok rasa macak kere. Ora arep sugih kae iki nek ora ngerti teknologi, nggawa apa HP sing gedhe malah ora iso nggunakake malah isin aku. Ngono ya. Sing gampang-gampang wae. Sing gampang-gampang wae sing kari meja terus halo ngono wis beres ora. Ning nek kowe nganggo HP gedhe iso fikal. Fikal apa? Fikal ki omong-omongan karo rupane. Artine malah domoh srawung karo aku. Rupaku mlenyek kaya ngene kok. Wis ngrasa pikol-pikolan. Pilus, pipi halus. Ya. Dibawani apa Mbak Elisa? Asmarendana nggih. Asmarendana. Semerendana. Asmarendana. Semerendana. Ayo ora ngerti ra iso ngarani Asmarendana. Asmarendana. Mbok sekali-sekali latmu ki dicelup jarang panas. Men ra kaku. Emangnya nek dicelup jarang panas iso? Ora kaku ngomong Jawa iso demes. Ya diajari mbok ilat musike lebokno. Engko Aku wis demes ilate basa Jawa wis gleleng ya aku ki ngomongi kowe. Oh, nek ngono. Kok berarti kowe mbiyen di ilatmu dicemplungke. Arep basa demes kuwi godhog wedang kae sing ngomong terus ilatmu tok cemplungke plung kok nak punten dalem sewu wis apik banget suarane halus. Oh, iya sesuk tak jajale ya. Engko nek mlonyoh aja nang aku lho. Iki lek ngongkon paseno. Lara sik sesasi, untune abukan ilate abuh sik sesasi lagi iso demes nyuara Jawa. Ora kok Asmarendana. Asmarendana. Asmara. Asmara. Dono. Dono. Dono.
Dono. Pancen ya wis angel kok gong wis ora iso didandani ora wis. Wis sak omong-omonganmu sak. Sida rae. Sida. Oh iya. Ana wong arep nyumet rokok kok jak omong. Kene iki nyambene ming udut. Oke. Ayo sida. Aja sing deklamasi wis greling. Iya, matane lho mau kok larone ngene. Kok sing capung. Kowe iki karo wong ra tepung barang tok matak-matakke. Ha gede banget kotak kaya televisi. Iya. Ora anggepe mripate patang in ngono apa piye? Kaya saka kene kaya si buta dari gua hantu. Kuwi kancane kae lho sapa Mak Lampir. Ngono kae lho ning guyu. Aku iki yo mau. Kok sik to? Kowe ngerti cerita ora? Si buta dari gua hantu kancane Mak Lampir. Ora retine. Kuwi beda ceritane. Oh, beda ceritane. Beda ceritane. Ora reti. Lah mirip kuwi garek raine dinae cat ijo dadi Mak Lampir kuwi. Malah kae bapake guyu kemelon. Bahagia apa-apa. Apa-apa. Oh iya ya tak matke ya tenan mripate kaya TV. Nyangking bokor kencanane nek gaya ngene iki Dek. Suwi beratine sesuai karo gerakane karo ucapane. Nek sandang karo pangan ngene karo ngene. Lho, nek sandang berarti buka gambine. Heeh. Ora usah dibuka. Ora. Heeh. Ya iku iki sing iki piye? Dek gerakane piye? Wong melek sabar narima. Heeh. Piye? Di make matane ya pake. Aus. Melek jarene melek. Ayo melek. Wong melek iki gerakane piye coba makna? Wong melek matane dicakar dhewe. Pernah
ngrapake apa Mbak Elisa? Apa, Mbak? Lali janjine. Lali janjine. Ya, monggo dados yuk. Oh sesi iki ketoke isinan kok terus. Anggere bar joget terus druntul ndelik. Heeh.